Gong, sabar Gong. Colke, colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong, sabar, colke, colke grem ngecolke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan kowe. Sigra bala kang tumingal perang campo samya medali lertate pileting koto danyanggung mangunjang niti benjang sangaji micil lati nyong medali wus wonten menapa Di? Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru teka ngawe sangganing para wadya bala Durandara. Ingkang raka ing sidhe pangdalu-dalu pun Narada cemadhong dawuh. Ibu kula cemadhong dawuh. Rama kula cemadhong dawuh. Rama pukulun kula cemadhong dawuh. Rama pukulun kula cemadhong dawuh ingkang putra pun Yama Dipati. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra punapi? Dinten sakmangke badhe ketekan sedyanipun ingkang rayipun Manikmaya. Leripun menapa Paduka paring dawuh ingkang mekaten? Kakang Narada punapi Di? Kula menika rumaos kagul. Kula menika rumangsa getun. Dening atasipun kula menika dados nalindranipun para dewa. Sedaya titah samya sumuyut nungkul dhateng pangripun Manikmaya. Sedaya titah samya nyembah dhateng pun Bathara Guru. Namung emanipun wonten setunggaling titah ingkang wantun malang kadhak. Boten purun nyembah tuwin, boten purun tata krama kaliyan dewaning para dewa. Sinten titah ingkang wantun kiranging tata krami boten purun nyembah dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Mboten sanes kejawi namung Kakang Ismaya, inggih Kakang Semar. Mila dinten sakmangke panjangka kula badhe kasembadan, mboten wonten titah ingkang badhe wantun kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Nadyan Kakang Semar kula kinten sakmangke badhe sumuyut nungkul dhateng pangripun inggih menika pun Jagat Giri Pratingkah ingkang rayi. Ketitik sakmangke wonten srana anggen kula badhe damel srana Kakang Ismaya nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Tala perkencong warudaya. Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe kula nuwun sewu lho Di. Panjenengan menika leres dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalendraning para dewa. Namung nuwun sewu. Ingkang langkung sepuh kaliyan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi wonten inggih menika setunggal Kakang Semar angka kalih Kakang Tejamaya. Lare utawi titah kalih menika dipun wenangaken boten ngaturaken sembah kaliyan Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging kula kedahipun nenget kula menika nalindranipun para dewa. Nuwun sewu. Nadan panjenengan menika nalindraning para dewa, nanging panjenengan menika menawi dipun petang babakan yuswa langkung taruna tinimbang Kakang Ismaya. Nanging tetep derajatipun nginggil kula tinimbanganing Kakang Semar.
Kakang Semar menika namung derajate ngaceplik, menika namung batur, menika namung titah. Menika namung Panakawan teka mboten ngaturaken sembah kelawan ingkang rayi. Tur langkung-langkung Kakang Trada, kula menika kagul kogelan manah kula kalian Kakang Semar. Dipun sababaken Kakang Ismaya menika ingkang tansah bebujuk dhateng kathahing titah supados mboten nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya nanging nyembah dhateng panguwasaning Gusti Mahanasa. Kula kinten menika tumrap kula klentu. Mangke riyen sampun ngantos kesesa. Klentunipun wonten pundi? Jalaran ingkang dados nalendraipun para dewa menika kula. Inggih, namung nuwun sewu, panjenengan menika gutitaing Gusti Karya Jagat. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng kewawaken babakan derajat pangkat lho, Di. Rumaos panjenengan menika dados nalendranipun para dewa, tumunten para titah kedah nyembah lan panjenengan. Boten. Panjenengan menika dipun paringi pakaryan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utawi Sang Jagat Tunggal. Menika supados niti preksa dhateng mobah musi ing titah. Sampun ngantos panjenengan menika dados dewaning para dewa tumuli sedaya titah nyembah dhateng panjenengan. Boten menika lepat. Kakang Trada, punapi? Mugi andadosna ing kawuringan dinten sak mangke Bagong nyuwun pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Badhe kula paringi wonten syaratipun. Syaratipun menapa? Syaratipun Kakang Semar kedah nyembah kalian Manikmaya. Tumunten lajeng kedadosanipun kula dipun wangsuli dening pun Bagong, malah Bagong sajaipun boten narimakaken menawi tiyang sewipun kedah nyembah kalian pun Manikmaya ingkang rayi Kakang Trada. Bener Bagong menika. Menika bener Bagong. Mergi menapa? Bagong menika anakipun Semar. Nek wong tuane dicecamah, menika sinten ingkang mentala? Mboten badhe mentala, Di. Kula nuwun sewu lho. Kula namung leresaken, kula mboten badhe mambenge parang paduka, ning kula namung leresaken cak-cakaning sejatosipun. Sedaya ingkang kumelip, ingkang rumangkang gedulungan kulit daging, sedaya gedulungan nyawa menika titahing Gusti Kang Maha Karya Loka, Gusti ing Mahanasa, Gusti ing Maha Tunggal. Dados ingkang dipun sembah menika namung Gusti ing Maha Tunggal. Menawi dewa menika namung utusanipun Gusti supados mratitisake dhateng ngobah musi ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados dewaning para dewa kok kabeh titah kok nyembah panjenengan menika mboten saged. Menika lepat. Kakang Trada, punapi? Nah ingaten Kakang Trada mboten sarujuk tuwin mboten mathuk kan pemanggih kula. Nuwun sewu lho. Menawi bab setunggal menika kula mboten cocok, kula mboten rumajang lan kula mboten condong. Sabab menawi mangke ngantos Bagong menika wantun kaliyan para Jawata, menika mangke dados jalaran Jawata kewirangan lho, Di. Malah kula nglempakaken anak-anak kula para dewa menika supados ambesmi papan pernahipun Bagong. Dados pundi? Supados ambesmi papan pernahipun Bagong utawi bali wismanipun Bagong sak kawulanipun badhe kula besmi. Amarga Bagong sampun wani kaliyan panguwaosipun Jatimurti inggih rayipun Manikmaya. Lah ngoten to? Inggih Kakang Trada. Lah nggih sampun ngaten sumangga. Namung kula nuwun sewu kula ngaturaken tunggak waru godhong dadap tegesipun. Kula mboten melu-melu mboten melu garap. Nek ana bobol boroting lakon, nek wonten kesandung kesrimpet ing laku kula mboten garap perkawis menika monggo kula semanggaken Adi Prabu Bathara Guru. Lho, Kakang Trada menika pujangganing kayangan. Leres kula menika kamituaning kayangan. Kula menika Nalendra, panjenengan nalendranipun. Menawi Nalendra menika nggadahi gegayuhan pujangga kedah rumajang, pujangga kedah nyengkuyung. Sing kandha sapa? Nek pakartine menika apik kula rumajang ning nuwun sewu pakarti panjenengan menika mboten sae. Panjenengan menika ngobah-obah kanthi treming jagat, luwih-luwih jagat papaning Bagong. Panjenengan obah-obah kanthi dawuh kaliyan putra-putra panjenengan para Jawata supados ambesmi dhateng bali wismanipun Bagong. Napa menika apik? Napa menika sae? Panjenengan menika dewa lho, Di. Tindak tanduking Jawata menika saged kinarya patuladan, saged sinudarsana dening para titah. Lah nek pangartine dewa kaya ngono ki terus pangartine titah kados menapa kula badhe mriksa. Samenika ngaten kemawon. Kakang Trada cetha mboten sarujuk, cetha mboten mathuk. Blaka suta mboten caruduk, mboten mathuk. Menawi ngaten sampun ngantos ngregon-regoni tandang grayangipun Jatimurti. Kepareng paduka? Menawi mboten sarujuk tuwin mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Mbok bali mboten napa-napa kemane kene ngopo.
Nyarian kula wonten timbalan Suropati wonten timbalan Brahma Budawaka wonten timbalan Pukulun Yama Dipati wonten Dawuh Kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barok aja wedi kangelan papan dununge Bagong kang aran Padukuhan Pringapus gawenan Karangabang yen pancen Kakang Ismaya ora kersa nyembah kelawan panjenengan ulun luwih-luwih Bagong duwe keluputan wani lan diwaning para dewa ora ana paukuman ingkang pantes kanggo Bagong kejaba mung ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka prasta Dapaduka Rama Pulun maringipun bidalipun para wadyabala Durandara benjang menapa ora ketang sambunga Balacara lintang mangkata dina iki non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian Indra Brahma lan Yama Dipati Sarian putra lamun gawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta Wisanggeni maya Wisnu Pratinta Wela tenan Pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petro ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali kono, ora usah melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik. Rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa
Ditrenggalani Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora cah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae Gong ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae. Rasa do mundur. Atereng. Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper kan lho. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amedi engko tekan kene dintani kene wae. Heeh. Adepane rek. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggono magawe gelarira wang sapa iki Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru. Ha iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film iki? Akeh Dono Kasina Indra ae. Udu. Kowe ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Tru. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ndek rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti awake dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok dadak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat po. Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Wedi. Jileh. Minggat kono. Ah, tandangane dhewe cakok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe ki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramaane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Ngethok jenggonmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi kok bungae aja mah. Anduk kowe tekan kene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipa nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan.
Kuwi ra mung ngigo pretikile bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu mlocot ora. Hah? Oh kowe iki anake le kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki padhe nyeluk aku Kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya. Ayo. Motare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Asem dewane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Kong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semelang. Aku anggere muni menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Truk. Oh. Wis kulino aku. Apa? Heeh. Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso?
Lemu ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Heeh. Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi le disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah, aja nggon dada. Ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik, nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik, nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Pajake. Entekmu tenagamu iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Gong, ingat, oke. Modar Wah, sukses, sukses. Wah, modar ayo. Mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya ngepo. Waduh. Mbaya diwenehi apa ta apa minyak apa? Menumep apa piye? Kae gek menungso apa ta ya. Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparep ora minggat sing arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja tungkang apa. Dewane geni sapa ta, Tru?
Bathara Brahma, Bathara Brahma. Dewaning geni. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget ngoyak aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi kridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Ngisruh-ngisruhi pikiran. Pokene bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati genine mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Iya ya iwake do mati. Waduh, senane sing duwe terus. Ah wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet, sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Adake aku cah cerdas e. Nek nganti Bathara Brahma liwat kono, apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Kene wedi. Ora ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Sono Bathara Brahma arep tok kapake. Kapake ya terus kowe kalah. Ampuh, ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jele. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brahma. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Weh, ya mati dene. Senanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Heh, kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki, Mas. Kene tak ratake kene. Ah ya, contohno ndasmu. Angus ora mrotes, saya mrotes. Wedan apa? Ayo kowe. Kan model piye kowe? Wah. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo kowe yen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe le nopange ndakmu jabut gigimu.
Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan dina iki. Wah! Gong, colke. Colke. Sabar Gong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamukne wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong, sabar. Colke, iki grem ngecolke ora kowe, ha? Manungsa ra tenan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Nek sadurunge kowe nutuki aku tak kandhani ya wer. Ngapae? Kowe ngerti ora sing digawa? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya Gong kae Cis Trisula. Ngene es, Cis. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak andani. Cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan. Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gus iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Heeh. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Lho. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Bathara Guru nggawa si Cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Gus iki dirungokke sithik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwah saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa Cis Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Mir ya. Bu. Nesu. Si Maria. Aduh.
Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya Sisbrana ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cestisula. Ha, Pak. Penyakit gugu arepe dhewe. Anakku Wardidu karo Cestisula iki anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora kowe? Beda to karo kowe. Asemi. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kowe banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Minggir. Cestisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Heeh. Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, sik. Nek iki mati, kowe arek guru gareng entuk lemah. Oh. Sahidan ora. Ha ta? Hoto. Mundur. Truk. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males ndek dadi anake Semar wis males. Cetil, pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubyar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Truk, sembrono ta? Iya. Waduh. Aja to kok ngene. Kok sampe naik dhewe. Tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking Cestisula nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni? Karo wong kok ngene kok tok ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ora digodani ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darani gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro. Gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak, lho ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mle bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat to.
Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakokke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, ayo iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas. Dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula ora adik kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal ngono. Terus gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe gareng omahe Petruk tak upakara. Iya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kana ora apa. Bojoku sisan gong. Mole mlaku wondek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lukoke sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo. Ah monggo pukulun kula dherekaken.